Wong lanang tak kandhani, nek kayamu sedina 100.000, aja wani-wani ngerabeni wong wedok sing kukune rambute dicet. Bakal kepoyeh kepesing kowe nek golek duit. Bener apa ora, Pak? Cocok. Omong masalah serikalan awakmu roh wong adan. Roh. Sebab apa wong adan kok ditikup kuping? Sebab wis suarane ben penak. Allahu Akbar. Sah ora nutut kowe. Lho, piye to kurang jeru ngajimu? Ya diduduk lah kurang seru. Apa sebabe wong adan? Ya iki lho ben suarane penak. Ora iso. Lah sebabe apa? Sebab nek tikup cangkeme gak iso bengok. Lah kuwi. Lah saiki umpamane kowe teko kene iki Samarinda, sesuk awake dhewe balap papan liwat dalan apa? Bebas hambatan. Kuwi jenenge dalan tol kuwi sapa? Ora enek kuwi ra mungkin iso manganak pinak samene gane iki. Dalan iki dalan tol nduk, laene dalan. Nyapa? Perkara tol gak mau kalah. Kon mancep ndi iki? Ning kene. Bumi. Kon tumon Pak Mi. Gak mungkin. Ayo saiki tolmu mancep nang ndi lek gak nggone wong wedok. Nek kono kae gawe senenge wong kuwi ora ikhlas enek pamrihe sing mlebu swarga kuwi sing nyenengne wong akeh ikhlas tanpa pamrih mesti swarga. Oh nek nyenengke wong akeh kuwi kudu ikhlas tanpa pamrih mesti mlebu swarga. sampeyan ngene gak senenge wong akeh gak? Gawe senenge wong akeh to. Lah ngono kok bar ndagel sampeyan mulih ora bayaran ikhlas ora? Ikhlas swarga gak ikhlas neraka kulo marop. Alah Utara Urung maca lek kuwi. Presiden Korea Utara Ora ngeruh. Perdana Menteri Brasil Lu ngeruh. telek wedhus Telek wedhus roh srentil. telek sapi Telek sapi tritong. telek pitik Telek pitik lencung. Perdana Menteri Korea Ndak roh. telek sapi Tritong. telek wedhus Sentil. telek pitik Lencung. tak takoni apa ora ngerti pantesan pikirane mung telek tok. Aku nikah sama kamu, laki-laki gak punya pegangan hidup. Aku memang nggak punya pegangan hidup, tapi kalau kamu minta yang dipegang langsung hidup, aku punya. Wong wedok ini ayu tenanan, nggak akan pernah membangga-banggakan kecantikannya, nggak suka memamer-mamerkan kecantikannya, karena kecantikan bagi dia bukan sesuatu yang patut untuk dibanggakan. Ayune asli, ayune wis suwe, ayune wis lawas. Ono wong wedok sing jarane ayu tapi senengane mamer-mamerkan kecantikannya, membangga-banggakan kecantikannya. Kuwi paling nek ora ayu anyaran, yo ayu editan. Mulane wong wedok sing ayu tenanan kuwi ora seneng selfie. Ora seneng posting foto, tapi ana wong wedok senengane ini. Titenono wi ayune editan.